Opo ra kelingan mbien kowe wis janji. Janji opo jarene arep bangun negara, nata bangsa supaya rakyat uripe mulya. Ning nyatane kabeh mau cuma ning lambe, barang wis dadi pejabat mikirno awake dhewe, gak peduli karo nasib rakyat sing lagi jerit mergo urip melarat. Pamrih embung piye iso iki lo gondol duit negara. Kok ajak-ajak kowe lah. Janji opo jarene arep bangun negara, nata bangsa supaya rakyat uripe mulya. Ning nyatane kabeh mau cuma ning lambe, barang wis dadi pejabat mikirno awake dhewe, gak peduli karo nasib rakyat sing lagi jerit marga urip melarat. Pamrih hemong piye iso iki lo gondol duit negara. Kok ajak kayak kowe lah. Biar tidak begitu, mari kita golkan Undang-Undang Perekonomian Nasional Indonesia, undang-undang yang berlandaskan Pancasila demi kesejahteraan, kemartabatan, kesentosaan dan kedaulatan ekonomi bagi seluruh warga negara Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.